mandor bos tandur. Oh, kanggo bos Ata, bos hijauan. Minangka bos mandor tandur, Mama Bos Sinta mandor tandur. Ayo. Mama Alvin sini bulak Oh, baren. bulak baren, senggol kembali kasih. Kanggo Mas Budi Parsetja. Oh iya. Bos sing paling hebat. Bos Bokong Kang Nurjaya, bos martabak Pancawarna. Anak coba. Wira Buana. Senggol yang punya kameramen. Apa jejul? Jambu biru. Takon namanya. Kanggo bos Ata. Minangka mandor tandur. Mama Iwan Duan Hajat. Sumpah ening batin beli bakal demenan maning okatan terjadi alami kaya sing dingin sumpah janjine cariku temenan buktine Apa jejul? nyatane bos Ata demening wong liya. Bos Yanto, bos muda. Budai Ganis. Coba bayangkan. Oh ya. Hati sepira lara. Lagi demen ditinggal mengkonon. Aye. Sumpah janjine jareku temenan. Oh ya. Buktine nyatane gelem karo wong liya. Bos Ata Mandor tandur. kanggo mamae. Mimi Mai. Iya Mimi Mai. Kanggo Mimi Nia. Kang Sapulete. Kanggo sesepuh Gelora Buana. Siapa Mama dia? Nurhasana. Mama Nur Hasana. Sesepuh Wirabuana. Mama Nur Hasana. Sana. Asik. Mame Alvin wong bulak paren. Kanggo Mas Budi Prasetya. Wong bulak paren. Dari basa laos cukule jae pacul beli maksa-maksa Dipaksa sudah. nampi laos wong lidu Weru. Kok tahu sih? Los liburan Oh ya. wong lanang sing dicinta. Ya arwah. Aapli nemen Obat. bokat wis ora demen. kono lara hati lara Lara Apa aja? masih kerasa. coba bayangkan hati sepira lara lagi demen-demen ditinggal mengkonon bae pahite Pahite getire getire berasa ning jiwa masih pablenake larane masih kaya ning penjara Mama Iwan Miminci sudah aja. sing duwe hajat ora ketinggalan kanggo bos Wira Buana Oh ya bos Yanto, bos muda. karo Mimi Mai. Sesepuh Wirabuana. Mama Nur Hasana. Mimi Nur Hasana. Mimi Nia sing duwe ciwang. Aha. ning paribasa Oh ya. laos sukule jae Kono. akan beli maksa-maksa Nang apa sih? hampiraos wong beli duwe. Rasa sing rasa ya yot. Yen wong ora duwe ngrasa wong ora duwe. Iya bener. Soalnya wadon zaman saiki Iya bener. materialistis. Iya bener. los tibur
lanang Ibu disapa. oh lanang sing dicinta Oh, iya. pacule beli nemen-nemen bokat wis ora demen oh iya Hati lara. Lara masih terasa Coba bayangkan hati sepira lara. Mimi Lagi demen ditinggal mengkono. Mimi Enci matur nuwun Mimi Enci makasih Sumpahe Janjine janjine jareku temenan. oh iya Buktine buktine nyatane nyatane ditumpake wong liya.